Halo rek, iki pentol sing isok menangno hatine wong Surabaya selama 13 tahun. Wis paling terkenal karo pentole sing beraneka macem, mari ngono ono kuah pedes, bumbu pedes, kabeh komplit dadi siji. Kabeh wong Surabaya tentune wis gak asing karo sing jenenge pentol gila iki rek. Nah, dalam rangka ulang tahun ke-13 wingi ono promo beli satu gratis satu, antusiasi ruame get koyo ngene. Suwun kabeh gawe arek-arek Surabaya sing wis meramaikan ulang tahunnya pentol gila ya rek. Nah, semoga di ulang tahun yang ke-13 tahun iki pentol gila tambah jaya, semakin inovatif dan regone tetep merakyat pentoli. Ben tetep isok dadi pilihane wong-wong Surabaya sampai kapanpun pasti ini rek. Nah, lek awakmu pengen usaha koyok ngene rek, utawa mbok dadino menu tambahan di usaha kalian, langsung gampang banget saiki. Jaminan pasti mbledos ruame, mari ngono mumpung bulan spesial NIV ono minimal pembelian khusus lho rek. Jadi tak sarano awakmu ojo sampai dilewatno kesempatan iki, joino usahane gawe sistem kulak rek. Gayakmu sing pengen join usahane iki rek, langsung cek media sosial mereka dan kalian langsung klik bio yang ada di profile yo. Sing paling tak senengi menu tekok pentol gila iku ono wakeh rek, ono gila aja, ramah 2, petarung, kuah pedes sampai paket mentai lo saiki ono. Sing paling disenengi wong-wong iku tentunya paket gila aja serta ramah 2 rek. Loro karo niki menu best seller ndek pentol gila. Selain iku lek awakmu pengen sing pedes maneh, tuku sing kuah pedes rekomen gawe musim udan. Yo ono pisan paket mentai iki sok dimix karo pentol serta dimsum rek. Iki lho daftar regone tetep merakyat kan gawe wong Surabaya. Lek awakmu seneng pedes, peseno paket petarung iki, cocok gawe sing seneng pedes. Paket gila aja karo ramah 2 iki mesti oleh wake koyo ngene, pentole lemu-lemu enak apa maneh sing jamur. Aku suweneng get biyen. Lek sing petarung iki pedes sing jejeg, lek sing paket mentai iki bumbu mentai niku lho saose enak rek. Nah, saiki kan hawane musim udan, pengine sing anget-anget karo pedes, peseno kuah pedes pentole. Iki sangat recommended, pedes sih isok ditoleransi, tak sarano wis gak usah kesuwen, langsung mampir ndek pentol gila dan joino usaha kulak yo rek, gas kan.